saking stasiun Tunas TV. Pawarta ingkang kapisan nggih punika Aji Adul Uyah Larang ning Desa Kertomulya Tranggal Pati. Petani uyah bisa kesem amarga Aji Uyah sing mundhak 3 lipat. Aji Adul Uyah ngalami undak-undakan tahun 2 September 2017. Amarga masalah kuwi Indonesia njupuk kadayaran ngimpor uyah saka luar. Padahal uyah sing diimpor iku bisa ngarugikake para petani uyah. Ngopo uyah ning Indonesia wis resik lan putih, ngopo dadak ngimpor uyah saka negara liya? Pitakone para petani. Mekaten kalau wau pawarta ingkang kula andharaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten.